Oke guys, saiki channel iki tak cekel. Asik. Ora sing wingi gondrong sing kaya kuciran jaran. Atau nyepeti sithik ngono. Ngono iki tak ambil alih ngene iki. Saya ngobrol ya apa ngobrol ra ono enteke tekan wengi. Ngobrol ra ono. Asik. Ra ono sing diobrolke. Iya wis ngene iki orang iki wong wis tingkae ngene iki wis ora iso serius nek ngene. Iso iki. Wis wayah-wayah guyon. Sarep ngomong apa ngene iki? Dik, iki umpama. Waduh. Lebune ning umpama gek. Nah, iki Ngomongke nabi-nabi wae. Karena nek jarene wong-wong kan nek nongkrong, nek wis kelewat jam 11 wis wayahe cerita nabi-nabi. Iya. Nabi Adam, Nabi Khidir. Iki Ngarsotoyo. Nabi Khidir kuwi. Ana kan ono wong mancing iki ndongane ngono kuwi. Hah? Dumateng Nabi Khidir ingkang Ngarsotoyo. Kula nyuwun apa berkah panjenengan matos kula mancing. Iki serius. Senan iki dongane wong mancing. Pokoke ning njaluk iki Nabi Khidir ingkang Ngarsotoyo ngono kuwi. Wow. Iku falsafat tinggi wong mancing iki. Ora ana ning liyane ngeri apik wong mancing iki harus ngono kuwi. Nek wong mancing ae tetep ora maju-maju. Wah iya. Iki dagelan lawas iki. Elek maju ya kecemplung Mas. Betul. Terus yo ana sing mancing maju-maju iki. Lah, Lah nyantut. Terus maju to nyemplung ya. Cuma iki sudah cerita nabi ra kaya nabi Khidir. Yo. Ah, iki wis mbayangke ra. Nabi Adam, Nabi Adam, nabi sik dhewe, manusia pertama. manusia pertama di bumi. Kuwi iki uripe 900-an tahun lho. Waduh. Meh sak abad. Heeh. Nah, kira-kira nek wong saiki kan cetha to. Heeh. Umur 40 ke atas sih wis lekas menua. Oh, swidak wis apik. Akhirnya wis tuane nang umur kaya. Apa piye apa langsung gede apa kepiye? Ya kan kita Nabi Adam iki diciptakke ya wis dadi gede. Wis langsung gede ya. Wis dadi kayak kejudu barang kok. Piye to? Kan dhek ketemu jodoh nang usia pira nang yo lali. Ora ning dhuwur kuwi mergo diturunkan ning bumi wis mergo wong wedok. Berarti ya anu ya. Wong wedoke ke zaman manusia pertama wis gak masalah ya. Masalah. Kacau jane. Wis bar diturunkan wis dipisahke to Nabi Adam kuwi. Heeh. Nek ketemu pirang ratus tahun kuwi. Nah kuwi makane berarti posisinya wis udah gede kabeh kuwi. Nah wis don. Heeh. Mongko nek aku tahu krungu kuwi lek ketemu 400 tahun apa ya setelah diturunkan to. Betul. Aku nek Nabi Adam ki masuk angin sing ngeroki sapa? Nah, Lah kayak emang ning donya ki memang loro ada. makane Kowe dipisahke. Nek masuk angin sing ngeroki sapa? Nek 400 tahun kuwi. Hah? iki bahaya kaya obrolan iki. Neng umpok. Umpama, iki aja serius-serius. Ya meng umpama yo wong ora ngerti ya to. Iya, kan 400 tahun. Ning sakjane teknologi kerokan iki kat kapan ya? Kuwi penak tenan lho. Ah iya. Kuwi sapa lho sing nemokke? Pemenah pas ning sela-selane tuh. Balung itu. Enak tenan. Nyut. Cara dene lampu kuwi ana royaltine nggono kerokane ana penemune sugih banget kuwi, Dik. Sugih, Bro. Sugih tenan kuwi. Edan. Nabi Adam kuwi manusia pertama di bumi. Terus ya kuwi iki bertentangan karo fisika, atau Kok fisika biologi. biologi jare suka munyo. Wah, kuwi aku rada ora trimo. Nah itu, Nabi Adam munyo aku. Weh. Umpama. Mas kan Nah. bertentangan kuwi. Nek teori apa kuwi jenenge evolusi kuwi sakjane ya wah kuwi
nek secara keilmuan ya can ngono kuwi ya to. Nek secara logika aku ki yo gemang aku nek dipodoke karo munyuk. Lah iya to. Wis kuwi mau. Wis bahasan ketemu meng gua gawe anak. Wih. Stop. Ora iki tenan Mas. Ora gawe anak ya dhewe ora ono lho. Betul, dadi adewe kabeh sakjane sedulur. Nabi Adam roh Hawa. Mula nek lanang dijenenge kaum Adam, nek wedok jenenge kaum Hawa. Adam dan Hawa mbahne adik kowe. Soale can nek wong wedok ya marake hawa to. Kabeh hawa iki marake wong wedok kuwi. Terus apa? Wis le cerita nabi-nabi wis. Wis cukup ya. Saiki mlebu ning apa ya, Mas? Apa ya? Aduh, rada sensitif iki. Ojo sensitif ya dhewe guyon waton ae. Ah nganu wae. Angeran wes. Iki meng misale lho iki. Iki meng umpama. Iya. Umpama teh. Ngono iki. Adewe iki kaya gabut to. Heeh. Misale adewe iki terus iso menghubungi Deddy Corbuzier misale to. Jadi karburator. Kan dite akeh to deke. Ora. Iya. Dite akeh. Meng ibarate lho iki. Meng umpama. Ana adewe ndek Karang Taruna. Heeh. Misalnya umpama Deddy Corbuzier iki dengan berbaik hati mbensasi ngenai 10 juta nak enteng to jane ya. Iya to. Nah kuwi nggo kegiatan nak dhewe wis maer-maer lho. Maer-maer wis rasa njaluk kiwon tangan kowe. Oh, umpama ade gawe poli ngono. Det yo dites 10 juta. Aku dene cul ra. Gue kono to. Apa Rapi Ahmad ngono. Maksudnya njaluk Deddy Mulyadi. Nek ra nggo Deddy bapakku Mulyadi. Nek Deddy Mulyadi ada yang barak. Ya kuwi mau Deddy Mulyadi ki yo Deddy Mulyadi. Deddy Bulldozer. Deddy to Corbuzier. Corbuzier kuwi yo nganu mualaf. Mualaf betul. Kayak sing mualaf saiki. Saya mualaf ke Gus Miftah. Miftah. Gus apa? Gus As. Gus Londe. Weh. Ora lah kan yang ceramah kan to. Soalnya anu le diceluk ngono iki mergane beliau itu anu apa? Putra Kiai nek Gus iki putra Kiai. Jadi kan tadi. Nah iya. Terus yo Kiai iki ora urus. Gak iso. Lah yo. Kongkon ak dhewe iki kan rasah nguyak donya. Wah iki. Terus. Wong iki rasah nguyak donya. Ngono kuwi cek duyak ki akhirat. Padahal sik omong kuwi mulai numpak Alphard. Kak yo Bojone marai. 3. Nah, kuwi kadang-kadang iya. Heeh. Lah kok meng celup-celupane tangani lho. 1 juta. Kuwi ning dilemu tuku. Kene tak celupi tanganku. Iki meng umpama. Iya, betul. Cian nek meng sak celup 1 juta. Nek aku tetep iso mbayangke nek kuwi mau lho dadi kancane Deddy Corbuzier ngono lho. Nah iya to. Dan ya penak tenan lho. Heeh. Det yo dite yo ibarate. Anteng lho jane. Apa paling ora iki ade gawe konten ngene iki ya to dilebokke YouTube kono raketan sesasi pisan lho. Heeh to. Nguripi to. Asal ning sambut gawe. Ning kok ya Deddy Corbuzier ora tau kepikiran ngono ya. Maksudnya iki lho Dhuwur-dhuwur ra ngirke wong ngisor-ngisor kok. positif. Positif. Waduh. Ibaratnya nggo CSR DE ngono to. Ah iya. Ngopeni wong-wong sing nggung Dampak positif e. yoi Bagi ngono. sosial iki ngono. Sakjane. Terus apa meneh iki? Ya meng umpama. Oh, iya. Aku yo ora ngecelup tangan. Yo lah. Lah saiki Kang, lah saiki iki opo-opo iki gampang viral. Aku ngomong ngono kuwi saiki gampang viral.
mergo ono TikTok, ono Instagram to. Oh, betul. Nah, ning iki nganu. Nah, iki dadi ora guyon ae iki. Iki serius meneh arep. Ayo serius tur guyon ra Oh, apa-apa. iya. Serius tur guyon. Iki lho, fenomena nang TikTok iki lho. Heeh. Ora fenomena sing ndi. Lah ngene iki maksudku ngene iki. Ana tren anyar kabeh melu. Tren anyar kabeh melu. Kan yo jenenge ora oh iya ya. Kaya wagu Yo menurutku. kuwi mau trene iki apik ora to. Ayo nek trene iki do tren olahraga tiba-tiba do lari kan Wah, nek kuwi positif ya, positif, positif. Nah, ning maksudku ngene iki. Ada sesuatu tren yang tidak bisa kita ikuti. Heeh to. contohnya Nah, misalnya apa ya aku wangun joget-joget. ulah iya. Nah, toh. Jadi maksudku ki ya ora apa-apa dhewe iki mengikuti perkembangan zaman iki ora apa-apa, tapi kudu mapake awake dhewe ngono lho. Elek apa? Nek elek yo rasa joget. Oh, wangun apa orane ya kudu mawas diri lah, toh. Cuak. Ya maksudnya kira-kira lho. Ya sing delok ki ya aku ya jane ra apa-apa. Kan ya Karo Tatum joget ora apa-apa. ora apa-apa. Angel Karamoy ora apa-apa. Davina. Angel ya ono kok ya. iya. Zamanku Angel kok. Davanku Davina. Ya ora apa-apa karena dhek ya karo nyambut gawe. Memang sekedar adewe iki apa? Velocity. Velocity. Yes, kuwi. Nah, saya sithik-sithik Velocity. Terus saiki ki nganu. TikTok barangi marai wong iki dadi males. Contone, Lah kok nek beras entek kok manef iki kayak piye? Beras habis, lipe solusinya. wis setbor. Ah, ora iki dadi sak desa iki dadi live kabeh. Joget-joget sadbar kuwi lho. Ah, kuwi kacau kuwi. Ayo to. Miris tenan ya SDM Indonesia kayak miris. Dan kok ngono kuwi sing delok ya sapa ta jane ya? Lah iya to. Gue ewon. Iya. Give yo walah ya Allah turah duit tenan. Tenan iki wong turah duit tenan. Nanti ya Allah ya Allah ya Allah. Sakjane kuwi masalahe sing delok jane. Ngono kan didelok kaya kampung kok. Kuwi iki hiburane wong sugih. Dadi kebodohane orang miskin. Itu hiburane orang kaya. Wah, iki nganu iki rada deep iki. Loh ora. Ya nek dipikir-pikir ono bener karena ya iso nge-give to. Aku misale ya to, aku sugih iki. Mm-mm. Duitku bingung arep tak ngopo. Delok live lah. Ana wong tak give donat kok nggawa kayu mlayu sak kilo. Lah seneng aku. Pakai tekan tak give meneh donat mlayu meneh sekilo. Dan gue ternyata oke ya Mas ya. Oke. Kacau we. Sudah seneng hiburane wong sugih ngono kuwi. Ning jane wong-wong sing do live ae do nyambut gawe ora. Aku Aku iki tahu soal iki jam 4 esuk iki. Ono isian sing live ngono iki. Lah iya. Apa ya ora nyambut gawe sesuk iki bocah iki aku ngono ya. Apa saka kono iki ternyata penghasilannya oke? Ternyata oke, Mas. Oke ya. Ini ternyata akeh banget. Soalnya yo piye sekali donat ki donasi Heeh. nek 5.000 rupiah atau anak sing nonton nganti 6.000 Wah, ya sugih kuwi malah. sugih ra Apa ade sesuk ngono ki wae. bahane ngejokke SPJ mending nge-live Lah ning ya anu we. Bertolak belakang karo apa ya? ya jalan Entuk kok kaya niki jan. Nek kaya dikeoke ngono lho. Padahal aduh ya kerja golek apa to? nah iki salah satunya cara duit yo ngene iki ngene iki aduh iki berharap iki yo iso sukses atau ngene iki Ah makane ayo telepon Deddy Corbuzier kuwi mau. Ngono to. Wis paling jitu